Bocah penak-penak ngempul. Lah iya. Nggih. Apa tembange cah loro? Derek, ayo apa nak tembange? Mau Pak Parjiono mau ngersake aku lali gur dibisi tur aku rada awam bab tembang kuwi. Oh Pak Parjiono. Nggih. Oh mustika. Oh iya, nggih, mustika laras. Nggih dijali. Oh tak selenggah panjenenganipun. Nggih. Oh tak selenggah nika. Kok enggak wani pecel kok. Ayo. Kasih Pak. Tak selenggah nika. Napa Pak? Nyuwun apa Pak wau Pak? Napa? Blangkon. Kolam di laut ngono. Nggih. Ayo. Apa tau aku ndak krungu, aku soalnya ndak. Oh alah cah nom-nom kok sudah rungon. Jangan Mas. Aku ndak krungu sumpah. Apa, Dik? Wah, Dek. Pak D. Oh, Pak D. Sudah rungon kabeh model gini. Walah. Ayo. Gak sos. Apik lho lek dualang sinden pelawak sudorongan kabeh apik. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho kok kene gak krungu ki? Modele piye to ki? Piye, Reng? Lho nggih mboten mirip kok. Lah, Kon kedum loro tanggane piangkuh. Piangkuh. oh, Aja piangkuh. Aja piangkuh ya. wudu. Anu ya, Piangkuh main-main. Bermain diiringi dengan piangkuh. anu ya Pak, lagu yang kekinian aja ya Pak. Boleh dijoli. Ngapunten Pak Parjono. Ngapunten nggih Pak. Lo lintani mau nih Pak nggih. Ora apa-apa yo guru 100 ya. Lah bos kondang lho nok kae. Pak Parjono omahe magrong-magrong kok. Iya. Kula nate sowan teng dalem iki. Nggih, estu luar biasa Pak Parjono grup rawitan kene apa enak sing lari kok Pak Parjono. Enak ya Pak yo. Oh, Bu Kesi kelingan ra? Bu Kesi. Kayak pendopo sing di garasi kae kok Pak Parjono ndek mbek. Kelingan ra? Ayo. Pendopo king Pak Parjono sing ngiseni gak yo kula kae. Lah, melu. Ora perkara isine. Iya. Ning kok sik petase pun balik kok, pun digojek ning. Pun balik ke. Cano ke Jakarta. Buset. Aku terus golek ning internet. Iki cerita tas aku ngono. Lah kok metu Taslim tasik carry cantol ning Jakarta. Dipulangkan ke rumah Gojek. Lho aku enak ning internet iki. Lah iya. Apa lagu kekinian apa? Anu ya, Puspito nolo aja Lah, Pak. Oke, cocok, siap. nah, wis Puspito kesukaan nolo. iki. Nggih. Kesukaan. Puspito iki tegese apa, Reng? Pus niku pus Ora puspito iki lho apa? Puspito iki kembang. Nah, kembang elok. Nolo. Gareng. Iya. Kok bukan itu lagi. Lah ya ini disi-disian ngerti ra? Lanjutkan nih. Iya. Walah niki yo kira pantes ngurmati kamis putih, mula kanca-kanca yo putih kabeh. Loh, iki ane lho, napa iki seragam iki putih semu kuning gading iki padha karo seragame piyayi kene pas tanggal pinten Pak Waono? Sekawan nggih, Pak? Lho, tanggal 4. Ra kencan lho iso kaya ngono. Ngoten. Heeh. Masya Allah berarti jodoh Pak jenengan. Nggih. Benjing nanggap melih ora kudu niki dalange penting panjake putih niki. Nggih, jodoh niku. Betul. Mulai kendel deh, mulai awas ya. Aku para esuk ora kendel, Pak. Pokoknya tak adai koper go ning Solo we. Alah, Pak tipe anak to. Angel, jenengan Iya, ngiteni larso we. To, Puspito nolo, yuk. oke.